Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya tresna dumateng Gusti lan nglambari sedaya pangladosan pelayanan kula panjenengan nggih ing katresnan. Katresnan dumateng Gusti menapa dene katresnan dumateng sesami mirungganipun pasamuan suci. Awit dayaning katresnan menika ingkang nuntun kula panjenengan labu-labet wonten ing gesang pasrawungan kanthi ikhlas, kanthi bungah, kanthi totalitas, saengga maneka warni tantangan lan pepalang anggenipun leladosan kula panjenengan tetep saged ngatasi. Awit yen anggenipun kula panjenengan kladosi menika linambaran kepentingan-kepentingan utawi nafsu. Yen kepentingan utawi nafsune boten kelampah, boten kasembadan, awake dhewe bakale kuciwa terus mutung mandeg ning tengah dalan. Kadang kala ugi wonten ingkang pengin banget leladosan ning mung pasang jeneng tok ana ing kepengurusan. Leniat leladosan menika namung ana ing lambe. Kosok wangsulipun wonten ugi ingkang pengin leladosan ning ragu-ragu, mangu-mangu utawi nggih boten pede saengga kedah ditunjuk, kedah disurung-surung nembe purun leladosan. Ning wonten ugi ingkang cuek bebek awit nggih namung utawi nembe menggalih kabetan-kabetan diri utawi pribadi. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem. Anggenipun leladosan menika dikersakake linambaran katresnan. Saderengipun Gusti Yesus paring tugas timbalan dumateng Petrus, Gusti Yesus kaping 3 anggenipun nyuwun pirsa apa Petrus menika estu tresna. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 21 ayat gangsal 11 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus ngatingali para murid lan sakrampunge dahar sarapan ndangu Simon Petrus. Simon, anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku ngungkuli liya-liyane kae? Simon Petrus matur, Injih Gusti, Gusti priksa kula tresna ing Gusti. Gusti nuli ngandika, engonen cempe-cempeku. Gusti ndangu sing kaping pindhone, Simon anake Yohanes, apa kowe tresna marang aku? Atur wangsulane Petrus, Injih Gusti, Gusti priksa kula tresna dhateng Gusti. Gusti Yesus ngandika maneh, engonen cempe-cempeku. Gusti nuli ndangu sing kaping telune, Simon anake Yohanes,
Apa kowe tresna marang aku? Petrus susah didangu nganti ambal kaping 3. Apa kowe tresna marang aku? Banjur caos wangsulan ature. Gusti, Gusti priksa samukawis. Gusti priksa kula tresna ing Gusti. Gusti ngandika maneh, engonen wedhus-wedhusku. Aku kandha sak benere nalika isih nom kowe sabukan dhewe lan lunga menyang ngendi-endi sak senengmu. Nanging besok yen kowe wis tuwa, kowe bakal ngangkat tanganmu lan wong liya sing nganggokake sabukmu lan nggawa kowe menyang papan sing ora kok karepake. Anggene Gusti mangkono mau perlu paring priksa kepriye Petrus anggone bakal mati lan ngluhurake pangeran. Sawise iku Gusti dawuh, "Ndereka aku." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ingkang sampun seda lan wungu mulya ngatingali para murid rikala para murid sami mancing golek iwak ana ing sagara. Saksampunipun sarapan, Gusti sacara mirunggan ndangu Petrus bab katresnan. Lan anggone Gusti Yesus ndangu kaping 3. Menika saged dipun maknani bilih anggenipun Petrus dikersakake labuh-labet ing ngarsa dalem Gusti estu penting lan ingkang kedah dados lambaran menika katresnan. Mila Gusti estu ngersakake priksa kados pundi lan sepinten agenge katresnanipun Petrus. Nah menika nggih penting kangge para nem-neman OMK yen duwe pacar, yen arep golek bojo, ya kudu dinilai tenanan katresnane calone kuwi sepira. Aja ngasi awake dhewe yen ngrasakake ditresnani dening pacar utawi calon bojo kuwi malah dadi wuyung utawa ora mikir sacara sadar. Gusti paring tulodo awit menapa kadangkala ana katresnan kuwi sing mung fisik, dados ngerti fisike ayu, bagus, semlohe, kinclong, kempling, mulus, terus cinta. Nek mung katresnani merga fisik, mengko nek wis fisike mulai keriput, mulai lemu, mulai ginuk-ginuk, dadi ora tresna meneh. Utawa katresnane merga alim, sikape, solah bawane, pangandikane nyenengke, mempesona. Mengko yen umpamane dilalah nemokake karakter asline, pranyata wonge kerep nesu, utawa nek wis emosi omongane kasar banget, nyelekit banget, terus ya katresnane ilang. Utawa katresnane merga nafsu. Dadi le tresna kuwi merga pengin golek kenikmatan. Mengko nek wis oleh ya wis tresnane ilang, anane gari nafsu. Mila anggenipun niteni katresnan boten gampil. Gusti we kedah kaping 3 anggenipun dangu Petrus kados pundi katresnanipun Petrus. Mila tumraping kula panjenengan sami Bapak Ibu para kadang kinasih langkung-langkung para kadang anem, kados pundi kula panjenengan tresnani menika ya kedah murni lan kosok wangsulipun yen awake dhewe ditresnani dening tiyang sanes, awake dhewe ya aja ngasih lena, tetep waspada lan ningali katresnane tiyang menika tumraping awake dhewe kaya ngapa. Mugi-mugi kanthi mekaten kula panjenengan sami sansaya saged mujudaken dawuh dalem Gusti dipadha tresna tintresnan lan katresnan ingkang kula panjenengan ginakaken
ingkang kula panjenengan wujudaken menika nggih katresnan dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.